dibacakan wonten ing sandingipun Sayyidina Umar kulamana dijat nalikane kulamana dijat juludum niki ayat niki kulamana dijat juludum badalnahum juludan ghairahu kulamana dijat kapan-kapan mateng bahasane mateng iki Pak Quran semangsane wis dadi mateng apa juludum pira-pira kulite penduduk neraka dibong ben mateng Pak nek wis mateng badalnahum mongko ganti sapa ingsun ing penduduk neraka juludan ing pira-pira kulit ghairaha kang saliyane kulite sing awal jadi semangsane kulit niki wis mateng berarti candake diganti angger mateng diganti kulit liyane penduduk neraka ngoten yo Pak tapi nek wong ganti wedi ya gak wedi Pak dia ngoten iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Hadratal kiram Romo Kiai Haji Ahmad Badur Sholih pengasuh pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk Mas Irfan sekeluarga selaku Sohibul Bait ingkang kagungan dalem ingkang tansah kula hormati para bapak, para pilenggah, para rawuh sedaya ingkang hadir ingkang sedaya muga dimulyake karo Allah Subhanahu wa taala. Sareng muji syukur dhateng Allah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Muga kanthi raos syukur niki nikmat ingkang sampun kita tampi mugi tansah dipun tambah dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih sholawat salam mugi tansah kunjuk panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga minjang wonten ing yaumul akhir kita pinaringan syafaatipun. Kaping tigane kita niat sareng-sareng niat taqarrub, niat marek datang Allah netepi kewajiban inggih punika ngaji. Muga kanthi niat ingkang sae urip kula panjenengan estu pikantuk pertolongan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Pun niki terakhir tentang neraka kita buka kedik mawon. Niki neraka terakhir niki. Bismillahirrahmanirrahim halaman 1878 terakhir. 1878 rawa cerita sapa Muslimun Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qol nggih leres nggih ya Allah nggih berarti jek enten malih nggih ya Allah nggih ngapunten 76 nggih ngapunten mari kita kok teko wedhus karo tukul malah ilang kabeh ya Allah ngapunten lho ya cerita ngoten niku biasa ngono lho cerita ngoten niku kula seneng kula cerita Rex Valerius biasa sembarang ta ceritane cerita butuh cerita ngoten mawon wis gak apa-apa termasuk karo Gusti Allah jenengan cerita sing fair karo Gusti Allah nggih jenengan fair karo Gusti Allah mawon ceritane mawon Gusti wong nika kok nakal to Gusti kalih kula Gusti jenengan tuturi Gusti ngoten biasa kula ndak malas dhewe mo nek malas kula dosa nek kula malas dosa ngoten ngono carane ngoten mawon dadi penak-penakan sing anu Gusti Allah sing nata Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim wa qala Ibnu Hatim dawuh sapa Ibnu Hatim lan liyane Ibnu Hatim ane Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma niki quri'at diwacake dibacakan ingda Umar radhiyallahu taala anhu ana sandinge Sayyidina Umar radhiyallahu taala dibacakan wonten ing sandingipun Sayyidina Umar kulamana dijat nalikane kulamana dijat juludum niki ayat niki kulamana dijat juludum badalnahum juludan ghairahu kulamana dijat
kapan-kapan mateng. Bahasane mateng iki Pak Quran. Semangsane wis dadi mateng. Apa juludum pira-pira kulite penduduke neraka. Dibong ben mateng, Pak. Nek wis mateng, badalnahum mongko ganti sapa ingsun ing penduduk neraka juludan ing pira-pira kulit ghairaha kang saliyane kulite sing awal. Jadi semangsane kulit niki wis mateng, berarti candake diganti. Angger mateng diganti kulit liyane. Penduduk neraka ngoten yo, Pak. Tapi nek wong ganti wedi ya gak wedi Pak dia ngoten iki. Semangsane kulite wis mateng, ngoten iki Pak. Maka diganteni kulite liyane. Berarti tandane ganti kulit ketika kulite wis mateng. Ngoten. Wis mateng, Pak. Faqala mongko dawuh sapa Mu'ad ing da tafsiriha. Ana tafsire Mu'ad, tafsire ayat niki tubdalu angganti apa kulit fisaat tubdalu den ganti apa kulit fisaati ing dalam siji mangsa mi'ata marotin kelawan 100 ambalan. Sak jam Pak diganti ping 100 Pak. Berarti matenge kulit kula panjenengan sedaya ketika besok manggon nang neraka sak jam niku mateng ping 100 Pak. Berarti genek wong sak jam niku 60 menit. Gitu? 60 menit ping 100 berarti setengah menitan Pak diganti kulit Pak. Cara hitungane ngoten. Setengah menit ganti kulit sebabnya Pak wis mateng, setengah kulit wis mateng ganti ngoten Pak. Ya Allah. Faqala Umar radhiyallahu taala anhuma hakada kaya mengkono-mengkono dawuh sami'tu mireng sapa ingsun mi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja lan ngetoke sapa Ibnu Abi Syaibah wa ghairi Anil Hasan qala. Dadi sing critakne tentang tafsir niki kathah ngoten lho. Quran dawuhne ketika kulite ahli neraka wis mateng terus diganteni kulit liyane. Enek tafsir sangka Mu'ad lan kanca-kancane Mu'ad bahwa sak mangsa niku kulite ahli neraka diganti ping 100. Sak mangsa iki sak jam niku, Pak. Cara gampangane sak jam, sak mangsa. Niku sak jam diganti ping 100. Begitu pula kanca-kancane Mu'ad niku nggih mireng balaghoni annahu nekake ingsun ana satemene kelakuan yukhraku diobong sapa akadum salah sijine ahli neraka fil yaumi ing dalam sedina suweng fil yaumi ing dalam sadina sabaina alfa maratin ing 70.000 ambalan Pak. Penduduk neraka niku dibong dalam satu hari bukan semalam, mau sedina tok isuk sampai sore berarti. Nek sedina suwengi kan isuk sampai isuk meneh niku sedina suwengi. Dibong ping sabaina alfa maratin 70.000 ambalan Pak. Tuk isuk sampai sore dibong ping 70.000 ambalan. Ya Allah. Kullama nadijat ketika kulit niki wis mateng wa akalat lan wis kobong apa luhumum pira-pira daginge alinar ketika kulit niki wis mateng daginge wis kobong qila den dawake Odu kila den dawake laum kedune neraka odu baliyo sira kabeh faadau mongko padha bali apa ahli neraka ketika wis bali asali misal kulit niku wis entek wis kobong bali nang asale neh ngoten nek swara ngoten wis entek bali asale neh ngoten terus ya Allah. Sampai kapan? Sampai resik dosane. Engko nek wis resik dosa lagi nang swarga. Mulane awake dhewe niki cita-citane senajan gak iso mlebu langsung nang swarga, paling mboten ora sah suwi-suwi manggon nang neraka. Ya jelas manggon nang neraka Pak awake dhewe, Pak. Tapi ya mbuh, ya muga-muga gak ado-ado ngoten, gak suwi-suwi. Kaya ngeten Pak siksane. Lah nek gak duwe wedi Pak, senajan ceritane kados ngeten iki, ya panggang gede bes ora duwe wedi ngoten muga-muga manfaate amin ya rabbal alamin ngapunten saengka Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.